Iki aku sadurunge Mbak Niken Salindri ngaturi Niken Sugareng. Heeh. Waduh. Mas Gareng kok Niken ayo. Nggih. Nggih, ayo diaturi pinarak ana kene. Mas Gareng yo, petuk kiprah. Bendrong so. Maka bendrong ayo. Wah, wis Mas Gareng. Semangat aku. Oh, nggih no. Kula niku niteni panjenengan niku seniman sing awet. Nggih. Merga godhokane saka Ngesti Pandhawa ya ngono. Nggih, alhamdulillah saged kangge modal golek pangan, Mas. Awit ngeten Mas Gareng. Mila Pak Daryanto niku kok seneng dateng wayang kulit. Nggih. Merga wayang kulit niku seni sing ana tatanane, mula nganti diarani adiluhung. Nggih ta? Nggih. Predikat adiluhung niku ora enteng niku saya abot kanggone para seniman. Kenapa kok sing disebut wayang kulit? Sebabe napa Mas Gareng? Kulit niku saka tembung kudu sabar. Hidup ini penuh dengan lilitan masalah. Leres. Mula wong urip niku kudu sabar, harus bisa melepaskan lilitan-lilitan supaya lumakune urip kanthi gampang lan lancar. Nggih. Karo munggah-munggah lho marai. Saya majuning jaman Nggih. niki wayang kulit niku ya akeh sing dadi penggemare. Leres. Nggih ta? Ning ya kuwi Mas. Sing jeneng wayang niku nganggo wanci. Mula contoh kaya negarane dhewe niki kudu ana wancine. Iki wancine kanggo mbangun infrastruktur ya ditotalke sik oleh mbangun infrastruktur, bangun dalan lan liya-liyane. Leres. Merga napa? Sing dipimpin niku ora mung wong siji, mung wong loro, ne wong pirang ewu wae. Tur kuwi duwe karep dhewe-dhewe. Nggih. Mula kudu mbaka sithik. Nggih. Pokoke Mula ya matur nuwun dene Pak Haji Daryanto wis kepareng apa kuwi nimbali awake dhewe gelar wayang kulit. Jam 1 kurang
Petruk niku wis kepareng sowan. Lah sing jenenge wayang niku ana wektune dhewe-dhewe. Jam 09.00 tekani jam 10, munggah setengah 11 niku pambuka utawa jejer siji. Niku wis ana aturane ora kok mung waton napa niku apa mlaku niku ora. Wayang niku enten patete. Lah, pathet 6, pathet 9, pathet menyura. Niku wis ditata. Arepa ora ditata secara undang-undang, ning sing jeneng seniman kuwi duwe etika lan estetika utawa meneh duwe adab. Lah kuwi lho. Niku. Ah sakniki wae alah lagi iso tuku HP ngono wis sajake kaya wis wong elok dhewe sak jagat. Lah iya. Lah ya sekamat-kamat manut sak gaduking pamikir. Nggih. Nek pikirane menungsa ki mulur, nek pikirane kewan ki ora iso mulur. Lah dadi mung karek pilih kewan apa pilih menungsa ngono wae. Nggih. Kudu nggih manut jaman. Nah, nggih, heeh. Niki kok nganu nggih Mas. Pripun? Beralih kepada keperluanipun Pak Daryanto niku alhamdulillah kok keleresan. Pripun? Tanpa dikira, tanpa dinyono pas Nggih. ngarengi niki setunggal sura atau satu Muharram. Malem satu sura. Mula niki wajibe kanggo tirakatan, ya toh? Nggih. Nggo introspeksi awake dhewe. Oh, uripku iki jane kurang apa to, nggih to? Nggih. Mergo sakniki oke metani eleke wong nganti lali karo eleke dhewe. Niku sing angel niku. Ah, niku mula ya kudu diwiwiti saka awake dhewe sik. Yo padha dandan-dandan marang diri pribadine. Omong sing kira-kira ora becik ora usah dibajutke. Pikiran sing reget yo ndang diresiki. Mula nggih. Iya lho. Mula nggih sing sabar wong urip niku. Oh nggih, laku sing ampun kuwi siji melek loro sabar. Iki mula pas sura iki lho Mas. Sura Pripun? iki SURA. SORA. Supaya urip rada ayem, Nggih. kula digedhekake prihatine. Leres. Ngoten. Dadi Nggih, no. iki prihatin tirakatan dalu niki kalian ndongaaken Pak napa Daryanto sakeluarga kali sing beda godha rencana saha lara. Nggih, alhamdulillah. Mas Gareng, tak goleke kanca nggih. Nggih. Adikku wedok gen kene, nduk niken. Wis leren burung, Nduk. Wis. Bakune kudu dikuatke fisike ya, Nduk. Nah, kene-kene ya. Mbak ya mesem merengut bedae apa? Mbak ya susah bedae apa? Tansih raing janji semua tansah kaenteni yo bareng angmudi luring kagunan patone tumangan mesti kasembar. Kulo dalu selamat malam Doni Ken. Nggih, sugeng dalu selamat malam Mas Bayu. Aduh jan wis oleh nyuwara rasah biaya panjenengan kuwi sih akeh kewajibane pita suara harus dijaga. Nggih, leres. Ah iya kuwi sing nguripi, kuwi sing ngrejekeni. Mula diopeni dahar sak dahar sing ati-ati. Ah iya. Aduh, piye sehat ta, Nduk? Alhamdulillah pangestune, Mas. Waduh, jan. Jenengan pripun? Alhamdulillah sehat, seger waras, Nduk. Itu Lah, pamujine. Niki wau kok sampun gara-gara to, Mas? Dereng enten jam setunggali. Ayo seben tak sengkake. Engko ngen katok le tetembangan karo adikku wedok sing ayu dhewe sak jagat iki. Aduh. Jan layar kaca YouTube kuwi anggere bukake genah wajahe Nduk Niken wis ngebaki jagat. Aduh. Terus anggere metu anu apa kuwi raine garing tak scroll munggah no selek ora. Aku wis wegah ora. Oh, ditenono sok gedhe dadi apa? Piye ta? Oh, nyambut gawe apa? bareng kok nonton kancane dhewe ra gelem. Ol kancane metu di-scroll. Aku ki ya kepengin nyoba piye kabare, Nduk, kowe? Alhamdulillah sae, Mbah. Wah. Ya sekono omong meneh karo Bayu.
Lah jenengan niku lho pun sepuh. Lah ya sepuh. Gareng-gareng sing paling tuwa sapa lek kan jenengan? Ayo. Ya kena tuwa-tuwa ning aja mbah to. Jenengan niku damel tuntun-tuntunan lho, Mbah. Napa contoh tuntun? Iya, kuwi lempah nggo tuntun-tuntun. Ora gur lempah wong aku kuwi ya picek barang kok. Aja nesu ta. Ora nesu piye wis dionekke musibah nesu gawe tuntunan. Anu bagian lampu minta tolong dikakkan. Ayo, dikak. Diempakkan ya. Diempakkan. Lah, ngono lho. Jan. Men kelip-kelip kaya disco ya. Iya, sing putih ditahan sing putih wae nggih. Aku rumangsaku malah kaya ning ruang karaoke ya. Iya. Ora nyangka, ora ngira ya Mbah dhewe iki sarimbit lho. Tenan ki, heeh. Aku yo mikir ki, Nduk. Mongko ora semayan to? Mboten lho. Ora Nomere jenengan ilang lho, Mbah. Ilang oh pancen mbok corek. Aku nyelombah kaya Mbah Dukun lho, Mas. Oh, kok nomere wong tua kok ilang lho. Lah nggih HP-nya aku kan ganti sekarang. Oh iya? Yes. Mereknya apa? Masih Samsul kan? Tapi kok Samsul. Ora usum. Kok timbangane sing merek opoh? Lah iya, Nduk Niken. Nggih. Iki sowan tenggene Pak Haji Daryanto. Acarane Niki tasyakuran. tasyakuran apa, Mas? Putrane Pak Daryanto, Mas Nggih. Alvin niku wis ketampa kedokteran Alhamdulillah. wonten Undi. Tak omongi. Pripun? Oh, Pak Daryanto serasan-rasan upama kula nu ngepek mantu Niken pripun nggih ngono. Lah, akune purun. piye? Lah Mas lho gerek purun pondak wingi. Lah iya. Ayo mesti Mas Alvin iki kari manut Pak Daryanto nek Pak Daryanto ACC, Mas Alvin jalan. Oh ngono ya. pripun Mas Alvin oke. Mas Waduh, Alvin tak itu saya. sing pundi, Pak De? Kae, lho Mas Alvin kan lho. Wah, lah itu sebelahnya itu siapa? Loh, istrine lah arep bojo loro. Oh Mas Alvin sing Sing mana? Sing- Yang sebelah kanan itu ya. napa Pak Daryanto mawon lah. Alah. Wis malah ngejak ora Lah cekok. bingung anak loro aku ya bingung sing durung duwe bojo sing ndi kok. Ayo arep ngono ya. Aku ya anu kok ndonga muga-muga engko Niken to lulus sekolah terus kuliah, muga-muga itu pendidikan iso dadi profesor lho, Nduk. Amin. Profesor Niken Salindri lho, pendidikane hebat. Profesor terus iki apa to, Pak De? Profesor iki. Profesor ki sing dibuntel karo godhong gedang kae. Terus Ora. Ditakoni tenanan lho. profesor iki titel nggon anu kuwi. Kula niku emoh napa Mas sing dhuwur-dhuwur kuliah dhuwur-dhuwur niku aku ndak pengen. tiba lara kuwi. Piye to iki Aku kok kuliah tiba lara. Lah ki Nyapa dhuwur- kok tiba lara? Lah kok kowe ora gelem sekolah dhuwur-dhuwur iki ngopo? Ya sok aku golek bojo sing sugih ngono ae. Oh, lah iki sampe kuwi. Ya tak kandhani ya. Capek aku wisan. Gini, cah wedok ki aja kok muluk-muluk golek apa bojo sing sugih. Sugih. Aja sing penting lanang urip. Wis. Lah kok nek Ayo itu lek lanang urip terus ra duwe duit. Lah ya Ora bojone masalah. arep mangan apa? Timbangane kowe duwe duit mati, arep mbok opoke? Lho, mending aku duwe wong lanang ki sing wis tuwek, duwe duit. Dene ditinggal mati duite tak jupuk. gelem Mas Gareng. Ngono lho, Pak. Mumpung wis tuwek. Ora sudi. Wah, aku mbok percobaan. Sampeyan gelem ta piye? Kowe ora. Oh paling ya mung kari Iya. Iya. ora ya wis sak nganu. Iya sebagune ya. Donga iki sing apik, mumpung iki tirakat malam sura ya ta. Nggih, Ah, ngucap ah. sing apik-apik, Oh Pak. De. iya no, jelas no. Sing penting ki mengucapkan apa kepada keluarga Pak Daryanto. Semoga Pak sehat Haji. selalu, Amin. panjang yuswanipun, Amin. pinaringan rezeki ingkang kathah barokah, Amin. turah-turah ora lokaning malah kebak. Amin. Mugi-mugi kagem Mas Alvin sageta gadah Nggih. pasien yang banyak. Amin. Nah, Jane iki ora Ki dokter apa Mas Alvin? urung iki. dereng no lagi kuliah lagi sekolah. Oh, alah, berarti Iya. keterima tok wi lho wis ditanggapne wayang lho, Pak De. Apa meneh sok nek wis diwisuda ya, Nduk. Dah, mesti. So, campur sarine ini kan ya digelar ning kene. Amin. Wayangan ya ning kene. Wajan 7 dina 7 bengi ku Mas Gareng joget ning kene 7 dina 7 bengi. Ora Iya. ora aku ora rasa. Ora usah melu aku. Wong ditanggap Ditanggap lho, entuk rezeki lho pitung dina. Pitung bengi ora napa duite modar ya.
Nek ra jenenge kondang. Anu ora kondang. Kok pengen nunggone putune. Iya, nggih. Mula tetembangan sawetara. Nggih. Nduk niken. Dalam. Kanggo pambuka ora ketang bawa siji nembang nduk. Nah. Iki ana sing ngersake podang kuning. Nggih, podang kuning. Yen iken iki surana sing guang. Pawakan apik, rupane ayu, swara becik, polahe yo apik, tur gampang diapusi. Kok gampang diapusi Lah kowe kok? gampang diapusi apa ora? Mboten, Nak. Ya pinter. Pinter. Oh, Pinter ngapusi. sing kulino ngapusi ki aku. Lah iya. Nakal deh. Ya, Nduk, di anu bawani podang kuning sik nggih. Nggih. Ya, kaya ngapa? Mangga Nduk niken, yo. Wiwitane kuwi ta, Pak. Arep wiwit karo sapa sakarepmu lah wis. Nadian wujud. Nadian wujud kok wiwit. Oh, Mas Gareng yo ngandani kok kleru. Kleru. Kowe anggere kowe nyeneni aku terus tak tinggal ngopi lho iki. Iki metu kopi lho. Iya. Aku anggere wancine nyambut gawe kopine metu kok jane wah apa to? Mas ora usah semelang. Nggih. Wancine ngiran munggah, daharan lagi metu. Sampeyan ora usah kuwatir. Dalem terus. Pak Haji Daryanto kali Bu Sumiati wis nyawiske daharan kanggo Mas Gareng khusus. Matur nuwun Pak Haji. Sambel goreng gitu, matur sop, nuwun. kopi, jeruk, dadekke sak kresek. Yo, dadekne sak kresek ki lho. Oke Dadi larani. kowe malas. Wah, iki turan. Iya dek, iya dek, iya dek. Ayo, ayo. Nadian wujud temong paksi Sing nyuara niken suarane apik pas metu sego karo kopi. Piye? Aku kapan nih? Lah ya. Lah segone di blender apa piye karek ngulu. Ayo. Samu ora kuat nyulu ya kena stroke kowe. Ngono. Pinter bejane sing duwe sok ben Mas Gareng ya. Ayo besok ben saiki ya bejaku. Lah ngopo? Diarani elek lah sing penting iso ngrangkul cahayu. Timbangane bagus sing dirangkul debok tok nggo apa. Wow. Lho tapi kan nek bar mayang kan sing dirangkul ya panggah bojone to. Yen ra turuse. Bojone wis. Ya kan dikeloni. Ora. Wis kono ngembang aku tak ngopi. Alah, malah sih kok. Duh, Mbak muga-muga ora iso mingkem ya. Walek itu kan elek. Dadi ngono terus apik. Halo asmanis termra akeh sing takon jane niken niku yen umur mungkin rahasia. Kelas piro saiki? Saniki sampun kelas 1 SMA. Lho ora lidak to, aku ora tau mlebu sekolah ning lho ya lulus. Lho ngono kok bangga lho. Ya bangga kok diluluske kok. Ora sekolah sih. Aku nyogok gurune. ora kualik ta gurune sing nyogok. Ora ana sing diarani apa kae sekolah ning Jabang iki apa? Homeschooling. Tapi tidak. Aku tidak mau homeschooling. Homeschooling apa? Homeschooling itu sekolah di rumah. Oh tak kira home ki omah, school ki sego, ling ki goling. Nang omah ono sego goling lho. Iya to. Homeschooling. Homeschooling. Tapi kowe ya sekolah ning omah. Enggak, sekolahnya itu tetap di sekolahan. Kan ada beasiswanya. Lah, ada dispennya. Home nggo apa?
Ora sida ngono. Ora sida sekule. Tetep sekolah biasa mergo itu dispensasi lho kuwi. Mergo murid berprestasi ya ta. Oh ya berarti ya schooling to kuwi. Ya ora. Mas Gareng iki mbiyen ya ngono nduk, Cahyu. Pripun, Mas? Sekolah ya ora tutuk, gurune ya wis jelek. Heeh. Terus dipecat ngono wae. Sekolah kok dipecat lho. Ngece. Aku mbiyen ra tau nunggak ngene elek-elek iki. Oh kuwi, ya. Oh, lulus terus munggah terus kok. Ya Dek. Nana. Kulinake nyawang wong ayu le sing kuwi lho sing nglendhem kuwi lho. Wah, sing nglendhem apa? Teki bareng karo niken nemban itu lho. Nguyuh wae. Iya. Lah iya. Ojo kiri-kiri kae. Ateteki iki lho. Ya. Goleki si podang pito. Sepure liwat. Wis ben urusane dhewe-dhewe kok. Lah kene nembang kono bele muni lho. Wis ben anu. Iba bungeng atiku nyanding bisa sing diarani sing anyar dipelajari, sing lawas yo tetep niki wau ora disupe Pak De. Soale sing tak elingi panggah sekop. Lah iya. Heeh, Pak anu Mbahmu Gareng iki disekop wae. Dadi men apa gen melu apa kuwi jenenge melu. Sing lagi viral itu lho, Pak. Nggih, heeh. Ya ning ya ora to wong tuwa kok disekop iki piye to? Senggaan kuwi lho. Ya ning ngene sekop-sekop ya ora wong tuwa disekop kabeh tuwana entuk sekop. Wah iya. Nggih. Ya Nduk Niken, ya sak langgame alon-alon rasa diyaya. Bangune tekan gone ngono kaya Nduk. Nggih. Ya Nduk. Isa awane ngomah wis ora kerasa. Lalu yo nang golek isik tak sayang. Mobang minarangganku. Irama seger ya, Cak. Yo,
Nduk anu jogete mbahmu Gareng piye? Elak ta, Nduk? Elak. Elak. Kandhani ya. Weh pokoke aku ki pancet wae. Umur tidak masalah, sing penting ngobah. Yo. Ya, muga-muga panjang umur ya Pak De. Amin iki lho dongane cah yo apik. Muga-muga sehat selalu. Tetep dadi seniman sing iso dicontoh karo gareng-gareng liyane. Amin. Jenengan niku dadi panutan Pak De. Amin. Muga panjang umur sampe enteke wong. Wis rasa. Masuk budal dhewe, dus dhewe. Lengket dhewe ngono. Apa? Diwiru nek iso. Ana mati ora ana sing layak tok budal dhewe iki. Ayo saking dalane umure kaya. Justru bercita-cita itu rasa setinggi langit, rasa muluk-muluk. Cita-cita sederhana ning duduke identitas seseorang. So cita-citaku gampang wae. Yen mati akeh sing layak. Dengan sendirinya yen akeh sing layak berarti wong kuwi apik pergaulane lan becik aten-atene. Ya ora mesti. Lho kok ora mesti piye? Ora mesti. Kok ora mesti? Pengen sampean mati pengene akeh sing layak gitu. Kudune sampean iki golek masalah sik. Golek perkara. Nyolong apa ngono terus nyolong apa terus sampai digoleki wong polisi-polisi akeh ngono dadi sing layak sampean Kuwi ya. ora akeh sing layak, akeh sing gepuki. Omongane ra enak iki. Lho jare mau ndungake apa kok dadi omongane ra enake piye wong. Dadi rasa pengen nganu sing layak akeh. Wong ki kalau orang banyak yang melayat itu berarti orangnya dulu orangnya baik. Oh ngono iya. Oh ngono lho. Kan. Dalem. Aja pisan kok. Lho kose ya kan ben karo lerense. Simbah isih kangen kan. Wedhih. Kangen kok ora nyangoni. Oh ki mau wis disiapke wis Nduk, wis disiapke udah disangoni Nduk. Sinten? Lah iku mbahmu kuwi mbahmu kuwi. Kowe njaluk sang aku to? Nggih. Lah aku dhewe yo sing golek. Lah aku wingi ulang tahun ya ora diucapke, ora diwehi kado. Lah wong aku ulang tahun mung diperingati sepur liwat tok. Iya. Ya sepeh. Oh anu ya moga-moga panjang umur ya Nduk niki. Amin. Sukses selalu. 29 Juni. Loh 29 Juni kok. Udah jan. Simbah 28. Dadi baraku lahir terus kowe dadi padha tuweke kowe. Kuwi padha Juni beda taune kok padha tuwek. Sing penting ra 28 Iya. Ya. Sik Nduk niki ben anu ben dikancani Mbak Suci ya, Mbak Suci ngene. Ayo kene, monggo. Terus. Iki ana penyuwunan khusus iki Mas Gareng. Apa Mas? Saka penggemar wayang sing suwe ngangen-angen Mas Nandai suwe kok ora tau munggah kon bawa lah iki. Nah iki ana sing Nandai. Kon bawa. Masalah suarane ra tekan gen nek kon bawa. Mula iki Nan kowe rene Nan. Kowe cah kowe nunggak semi karo kowe lho. Kowe lek niket salindri saiki burine ya nganggo lindri ning ora niket gethuk lindri. Ayo dah. Ngene. Tak jodoke Mas Gareng karo Suci Nanda tak jodoke Runiken. Ya. Kuwi umur-umurane sing ora patek anu. Yo kok iso-isone. Ya ora patek adoh banget. Kok dijodohne karo aku Nandane gelem akune lho sing mau. Ora ngono dah. Ya. Kowe karo Niken gelem le. Niken iki karo Niken iki syaratnya ringan lho le. Nggih. Apa piye? Cekak umure. Kok malah meden-medeni ngopo? Ora kene ta. Ya, iki. Ledeh jane. Dipun dawuhi menapa menika? Sing meng ukuran bater, agar bater ke telat tok gawe. Woi. Wah, ngono. Wih, Wong kok isine ireng tok ya. ya aja kenyek to. Waduh. Karo klambine padha kulite. Wah, ditemok niken walah lah. Alah Dek. Lah kok glendeng. Kok iso geblak iki? Kowe iki kok apa? Lah anu ket nika kula ndeloke mek ket ning HP tok niku. Iya. Oh, kulinane. Wah, sandagel to arepe. Ora. Kulinane dirangkul Narya.
Pelok Nyidam Sari. Ayo. Ya Mas Nanda. Iki apa iki? Iki tak gone ya. Ayo. Ayo kene. Deh. Kuwi ngati-ati lho kuwi. Mbak Niken yo sing mambu Klaten lho kuwi. Oh iya ta? Oh, nggih ngono. Klaten sapa, Nduk? Bapake apa ibuke, Nduk? Bapak. Bapak. Bapak Klaten. Dalang bapake niku nggih. Oh, Angger kula mbiyen ning Nganjuk mesti disusul karo kengramane ditunggoni sewengi aku cilik. nggih. Heeh. Romo sinten? Oh, anu bapak ki sik cerai bapak iki Pak Kuntoro Nadi ya. Nah, Pak Dimur sing ngrebak niku. Nggih. Iki Mas Kuntoro Tadi. Yo, anu Nyidam Sari. Yo, Nas. Intine Kowe gandrunga kuwi kene. Alah. Sepurane biar Dik tak demek tangan. Enggak apa-apa. Nah, iki Tapi kamu tadi udah cawik tuh tangannya. Udah. ora tau adus. Iya. Wes hen. Malah senenge. Ngipi apa ta? Mbah. Ngimpi dirubung siwur ayo. Duh, wong ayu. Iya. Bismillahirrahmanirrahim. Alah. Mau sore wis getak aku lho Mas Areng. Pangapunten Mas. Tak dodonge ning kamar mandi. Wosik kok, ora adus barang. Oh nggih, aku wis ngalih. Kula sing lepat Mas, kula kinten Mas Yuli sopir. Sebutene sing ageng. Iya. Lepat kula. Awalnya jane anu aku wis nyeluk alon-alon lho kan. Jane tak celuk alon-alon. Kuwi tak bocah ki tak pek anak to kuwi ning Solo. Nggih. Kuwi wong Madiun tak pek anak biyen karo aku saya ini nyanyah-nyunyah tenan. Sebutene Mas, kula ra dibidhek. Nan, aku tak anu nunut delo. Wes kursi lho, ora adus barang lho. Oh ya wis, nggih pun aku. Wis ben yo. Ya bener, yen aku tak benerke esuk kapan iso getak bayi. Ya Nan. Duh wong ayu. Duh wong ayu. Waduh. Ya. Ya citan. Ketoke laris men tanggapane. Sarane gerak. Papujane ngati. Duh. Nadane C, Mas. Cetok. Kaya ngene wong nandang asmara. Wes, malah laras gendruwo. Apa mung awakku dhewe Cedakno kan men ora wedi. wis aduk rono Yayi. Wis aja diecer-ecer to. Lah kecer. Lho kan sepure arep lewat ke lho. Duh dewa Jawa tekeng welasono mring wak mami. Tangane iku lho wis aja nyekel ae. Iki apa? Wong kok le mbok Demen Mas kula. ya Temen iki be aku. Ha iya, kuwi gandeng wedok tenan ya lagi iki ya kan. Mulai ya di. Biasane Hati-hati lho Ken, biasanya seneng banjir lho iki. Lah ngarep seneng banjir, seneng wedhus ora apa-apa. Iya. Piye kan kowe apa dibojo kaya nandane piye kan? Wah, mesti anget ya, mesti anget ya. Lek pomo ndek bojo Nanda iki wis jelas setia iki Mas Nanda iki. Ora nek sing gelem karo kowe. Ya ngene. Tapi lak manis to. Manis. Lah ndek bojo duwe bojo nandang ngene iki wedhusmu wedok panak terus lho. Yo Mas gareng iki, ayo. Oh, ya oke. Gandrung suci, ayo. Kok aku to iki lho. Kuwi suci wi lho kok. Ayo. Monggo Pak Tuwa Dik. karo tuwa. Sadar. Tak jelas parek. Sadar. Seminggu kan entek minggu Pak Dik. Ngopo? Kok iso glegek? Ngenteni cangkeme nandamu. Ana wong tuwa roman kok DC. Ayo. Besok kapan? Katakan kok kapan-kapan. Aduh Suci, aduh Suci. Weh, ngopo wi? Aduh. Anu drama. Oh, drama. Drama piye sikilku didak. Kok tak kira drama ya. Apane sing kedak? Roman wong tuwek dak-dakan tok to. Karo tuntutan.
Kira lek ketoprak. Jejer lan wong lemu. Wong ayu lemu. Ayu tur lemu. Terus ngapa nek aku lemu? Ora apa-apa. Rumangsane. Padha bojo. Mbok sing ngajeni karo wong wedok. Padha. Jaman wis emansipasi wanita wong Nah, lanang. syukur. Apa rumangsane mbokmu ora wedok? Wong ngelong-ngeloni wong wedok, rumangsane apa? Kaya lanang-lanang dhewe. delok tanggamu padu. Lanang kok wanine kaya ngono. Tanggamu padu lho kan. Aku ora seneng ngono ki, wong wani ngono, wong lanang kaya ngono ki. Bubub. Bibib. Kok sing lanang diceluk bubul iki ta. Bubul. Bubul. Bubul karo bubul. Rumangsamu apa? Wong lanang kok kakean lambe lemer arepan ya. Wong Biarkan lanang mereka seneng kaya bertengkar ya Bubub. Yang penting kita jangan ya Bubub. Enggak dong. Ya kita kan bahagia kan Bubub. Aku ikut sini aja. Kamu siapa? Ih ada anjir. Anjir bukan anjing. Kegedean kamu no. Kenangkanya anjir aja. Aku ikut sini ini galak sih. Tapi lah gede. Gede kue. Rene. Ayo. Yo, tutukenan. Ayo. Upama sira nah kudu tanpa prau sasat sarah Jolondri. Tak tambahi 100 ijolan. piye ta? Ijolan karo sapa? Kowe iki aku kuwi. Masa aku seharga 100.000 jangan mau dong. Ndak toh ya ampun. Ya ampun gimana sih kamu? Seharusnya kan 100 juta. Lah iya. Kowe kok sesek kaya mul kancane Madara. Gandeng ya ora apa-apa. Anu, Mbah Gareng gandeng sik ora ketang digo tangga pengen gandengen nduk, gandengen nduk. Gandengen, Kek. Jan wis lele. Apike. Kowe munyuk. Lah jare kan gandeng. Digandeng sing apik, digandeng jan wis kaya putune ngerteki mbah ning puskesmas ya rek ayo. Iso jebles. Ora cecer wong ayu ra paten. Ayo. Nerano. Ayo. Aku tak jajam Sarias Ngomong. Ayo. ngeten. Yo, di anu gawe tayub sing nembang Mbak Suci. Ayo, ben dijogeti Nanda, Mbak Niken karo Mas Gareng. Ayo. Aku sing nyawer. Ayo Mas Gareng niken ning tengah, sing joget Mas Gareng karo Nanda. Ayo. Oke. Ayo, maka. Yo Mbak Suci. Wah. Yo. Bablas tembang angen. Yo Dini. Adek kok, Nduk. Yo. Ciblon ki wae. Ayo.
matur nuwun. Aduh. Mas Gareng. Sik iki ana nawala. Saking Mbak Henti Purwodadi. Nggih. Menika katur kuruson saking Rembang. Oh, ngaten. Nyuwun kitir sumilir kalih wewayangan. Wis aku seneng karo kitir pinggir iki mau. Kitir sumilir. Kitir sumilir kaya. Kira kitir pinggir. Kitir pinggir kok ning kali kok kira. Nggih, ayo. Iki jatah induk niki kan iki. Ayo. Ayo, Dok. Mangga, ayo. Ketokno kitir apa kuwi lagune sing apa? Kitir sumilir. Kitir sumilir. Iya dong. Mangga ayo Cok diracekke kitir sumilir. Ge ditembangke nduk niki kan. Mangga, ayo. Yo Le, Manda, ayo. Yo.
Tak kira karo radar dibablaske meneh. Bablaske apa ya? Bablasne sekop-sekop. Pakde nyet mau njaluk sekop. Aku kurang nyekop. Lah mbok oke, ayo. Sik iki nek wewayangan ya. Kok dibablaske, Nduk. Sekop. Wewayangan ayo coba kan jaluk sekop-sekop to. Oke. Ayo mumpung ana niket, aku disekop kan. Ayo disekop. Gak mau, wis priput nak. Lho mula disekop kan kenceng. Iya. Dicetok wae kuwi ayo. Ayo, monggo iki wewayangan ayo. Ngejak sekop-sekop kuwi Mas Gareng yo. Ya ja wewayangan jo. Monggo ayo. Aku marane ngarepe nikah dadi rapati cetha kowe jane ngarepine. Coba. Ayo. Ayo. Nena. Yo. Lho, ngopo kok semalah? Aku biyen ya kesusu lahir ngopo. Abang mlebu neh. Kok dilarike neh. Dileboni wis mare kok. Ayo, coba. Ayo, nah. Gile. Nah, anu bokonge lah, mendek sithik. Jentit. Nah. Sikil kene jinjit kene. Iya, lah. Terus karo kene. Nah, iya. Kaya kiri arep. Oh, joget kok karo karek-karek lho. Ah coba isane coba. Anu kuwi kaya. Yo. Allah. Ngopo kok? Lah epret kabeh. Kuwi jare gareng apa jaran wae kok. Wah, jogetan opo to jane.
Wong nek saya tuwa ki ya jogete sak lumrahe wae ku cah nom-nom ngono kuwi. Saya tuwa saya. Anu apa jenenge? Kolot. Ora kolot saya tuwa ki saya enak. Nyapa? Oh kaya santen ae. Lah iya lek santen kan saya tua ya saya enak. Iya. Padahal ya ini anu apa ki jenenge seni itu tidak bisa dibatasi. Oh iya. Harus selalu berkembang dan berkreasi. Nggih. Wingi mung apa kuwi sing ngene tok kuwi. Terus Pargoe saiki aku sekop. Ah iya. Sesuk pacul linggis. Nek joget linggis piye ya? Aku mau bayangke joget linggis iki. Ah, nonan. Kaya wong buduk. Malah kaya wong bunuh diri ayo. Iya. Malik Slendro, nduk niki kan galere sih, sila ayo. Iki anu. Apa, Nduk? Nggih asal niki. Ayo lenggah sing ngono ra apa-apa. Kopi, kopi. Alah. Malik Slendro iki anu Mas Gareng. Apa, Mas? Gandeng Pak napa Daryanto. Nggih. Niku rak ya wirawiri nang kene sok ning Bogor, Jawa Barat. Niki ana sing ngersake jaipongan dikintunke para keluarga sing wonten Bogor. Nggih. Yo, Bulan Sapasi. Monggo diaturke. Sing sinden Mbak Suci, engko sing jaipong Mas Gareng. Nah. Nggih, wae. Niki kudune suci mergo pancen dheweke nadyan kelahiranipun kelahiran Jawa Timur ning wasis dalam berbahasa Sunda. Nggih, heeh. Yo, Bulan Sapasi diaturke, Cok. Monggo saka kendang wae. Plak nih, apa? Niki dikintunke sing wonten Bogor. Saya juga tahu ki. Jenengan no? Ora ayu to. Yo karayu sisan. Ayo berdua. Timbangane ungat anu bae kene. Mas Gareng karo Ayu, ayo monggo diaturke. Monggo. Bulan Sapasi ya, monggo ayo.
Matur sembah nuwun. Aduh, Jan. Piye Mas Gareng? Sager ndelok polahe ayu iki delok tok aku wis kesel. Lah kok ngono? Ayo wong polahe agresif. Nggih, heeh. Mas Gareng ya niki diwaos enek nawala. Ayo. Wah, nggih, ayo. Napa ngersake apa Mas Gareng? Niki nyuwun ngersakaken lagu Lali Janjine. Request Mbak Niken Salindri. Oh nggih. Nggih, niki mawi bawa leksana. Kemawi bolok-sono piye? Maksude nganggo bawa. Oh, nganggo bawa. Nggih. Lali Janjine. Nggih, niki mawon wajibipun Mas. 300.000 rupiah. Amin. Iki iki diatur. Nduk Niken, niki wong nek sing ngersake Lali Janjine. Enggak, niki enten wajibe 300. Ora perkara sithik lan kene niku tali asih tandha tresna. Heeh, kowe wong kadang kowe iki ya sik lagi kelas 1 SMA, urung butuh urung akeh. Ge bayar SPP, ge bayar seragam, ge bayar daftar ulang. Heeh. Kowe iki jane penyanyi apa Bang Titil ya? Kabeh ditagih. Niki nggih enten. Apa nawala Nduk Cahayu coba dibuka. Niki saking napa sing gadah damel. Diwaos. Nyuwun anak lanang lamunan iming-iming dumes undamani niki wonten yatra. Waduh, lagi lagune musik kabeh kuwi ya. Nggih. Ya, kok diganti sing iso diringi gamelan ya Cahayu. Lamunan saged to. Nggih. Niki saking Bu Hajah Lamunan. Nggih. Sumati. Nek anu sik nyuwun tulung iki anu sik wau. Apa mau? Lali Janjine. Anu saderengipun lagu niki sinten ingkang kecalan kunci kontak Honda. Ning Honda napa kula mboten ngerti niki enten bandule. Ah, wi motor kuwi. Motorku. Oh, sak kowe kono kene iku panjenengan. Kowe iki jane penyanyi apa penitipan sepeda? Niki ingkang kecalan kunci. Ku anak lanang lamunan diaturke ya Cahayu. Nggih. Nggih. Ayo, iki anu sik apa mau? Lali Janjine. Ning dibawani. Bawane napa niki? Ayo manut disilihke wae. Malah. Akur. Nano ngono. Mingkar mingkuring. Ing apa? Ukara entuk, angkara ya entuk. Ngopo Mas Gareng? Aku malah nyedal ambekan. Alon-alon. Nopo sinu karta. Wow, anu bojone Mas Gareng nyuwara ya apik lho kan. Apik. Weh, tenan kuwi. Ah karo nikane dipangan. Apa? Nyuwara bojoku ki ora weruh wong. Lah piye? Nyuwara nggon sepi. Au. Ya wis pas kuwi. Mreh Kertarta Pakartine, ya. Mreh Kertarta Pakartine ngelmu Nano. Kang tumrap ning tanah Jawa. Agama ageming Yo diaturke
anu gen dikancani Nduk Ayu ya. Ayo Mbak Niken. Ya yuk karo ngancani. Heeh, yuk karo bantu. Heeh nggih. Monggo, yo Cah. Yo. Terima kasih. Aja. Waton digotong diroyong kok ya enteng. Ayo wong ya. Heeh. Kondisine memang butuh. Lah ya anu Mas, sing jeneng swara iki pancen ora iso diapusi. Niku mergo nek dibacutke upama dipeksa malah ora apik. Mula becike didum sing becik. Heeh. Nggih. Yo anu iki mau anak lanang ya, Dek. Anak lanang ya niki kan. Panyune. Anak lanang sik nggih. Anu polamunan sik ya, lamunan sik. Lamunan sik. Yo, gen dikancani karo anu
Nduk Dini. Ayo, Dini. Lamunan ayo kita ngalamun to ayo kene. Iya. Lah. Wes iki. Sing dilamunke iki apa wis. Wis lulus kok dilamunke. Sing ngelamun ya sing ndang Jaipong kuwi. Alah. Saiki barang aku wis emoh, Tru. Iya wis. Pokoke barange bis ya. Wah, mburi longgar ya mosok ngarep kok nggih. Pokoke di mana Dini berada di situ iblis berternak ya. Yo, lamunan ya, Cak, alon-alon ya. Monggo, lon-lonan monggo ya, Cak. Yo. Jaipong Indonesia nanda sama mau? Nanda Salindri. Alah. Nanda Salindri, alah. Alah le, kowe iki nemu apa to, Ger? Langsung bione kok diganti Nanda Salindri. Ya Allah. Heeh. Rene zaman kenal kali kula to, Mas. Heeh, piye, Dok? Pertama apa nyuwun nomor to?
Iya. Nek bione langsung diganti niken Salidri. Iya. Wis sesuk kalau tepake kan tulisi nada Salidri. Pampane pengwede. Olah-olah dadi yang ngono. Wah. Iki piye apa to, Nduk, para anak-anak garangan. Yo, nggih, makasih terakhir ayo anak lanang ayo. Ganti kancane Mbak Dita ganti ayo. Ayo kene Dit. Iya. Endah lah. Dita Salidri karo dari sini Salidri. Apa kok iso. Iya. Ayo, maka diaturke anak lanang yo. Anak perawan ae. Wis. Ayo. Yo Nan, diaturke Nan. Maka, yo anak lanang monggo dados yo. matur nuwun sawetawis satur Mas Gareng. Sawetawis satur panglipur kata lepat diagung pangaksami. Nduk niken gak leren istirahat nggo. Ngasung matur sembah nuwun Mas, matur sembah. Merem gen kulih suarane nggih.